Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini ceritanya tuku mie ayam ya bosku. Nah, ini tuku mie ayam nang tempatnya ngarpu bosku. Nah, ini mie ayam. Nah, pesen sih. Nah, ini wes. Nah, tak go mulai mau bosku. Tuku mie ayam tak go mulai lho tonton mine. Saus iwak iki lho. Iki lho iwake gede-gede bolo. Nah, iki lho. Iwak iki lho gede, sawine komplit. Nah, mine juga oke iki mau. Kur piro 8.000 bolo. Nah, iki cuma 8.000 saja iki bolo ya. Tak cobane sik bolo. Suger iki urung tak campur kabeh bolo. Tak incip-incipi sik. Kira-kira mantep apa ora mie ayam iki bolo. Nah, iki lho bolo. Jos iki. Enak sawine ya tak kon nambah duduh sing akeh mau bolo ya. Men wareg ngono lho bolo. Nah, oke itu gede ayam iki mau ya bolo. Oke bolo, sambung besok lagi ya bolo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.